Yung ande-ande lumut saya patut akeh para kanya kanggo gawe pasrah jiwa pasrah raka pangkuri rama lomba karo sapa Sud? Kali Bu. Para mitra cekape ambesio tumrape bangsa ing Nusantara sayuk saengko praya kemenang sempoto Dewa mulek. Yo mat. rontong pacar apa manut keplok-keploke nurut prakanca nurut lincah-lincah manut iramane ya Sikek sak utawis ana gempalan nanging siji critane tunggal lakon nanging padha ancase mangkoning dusun Karang Kedempel ya Klampis Ireng. Klampis Ireng iku keluraane. Ana wong Buddha munang-munung lan Buddha sampir. Diarani wong Buddha munang-munung iku diarani wong lanang dudu diarani wong wadon nggih mboten. Buddha sampir Semar diarani lanang nanging kok ana kopeke. Diarani wadon kono brengosi. Semar semsemeng samar ya mangeja wantah ya separuh dewi separuh titah manungsa. Ya danyang asmara santa ya Semar ya sanyang punggung yang ratune barang Samar. Semar bangsa lembut padha wedi yen dilati yen Semar apa to Semar bojo gandrung. Tandane Semar iku gelem ngomong manusa sing kalainan mudira sing suci lan satra utama. Saged mumpuni wadahi jagat yen ora manusa utama gak bakal dimong Semar. Sajane ana Semar ya ana Bagong nanging Bagong iki dina dadi lakon. Apa to maknane Bagong? Bagong bok gedhe gong gedhe. Bagong gedhe wonge gemlegek suarane bladu kelareane. Bagong kuwi bedhae wong siji nalika didono ana Mercapada. Semar golek rewang kono ayang-ayange diketak dadi loro diarani Jomblowita jenenge. Ya Jomblowita ya Adiwangsa juluke.
Ya mangun adilinwe wangsa sanak wong bagus akeh kancane. Ya elo jaya ya Jomblowita ya mangun diwangsa. Ya maning Karjiman ya bapakne Dul Kaidah ya Hadiwir Yadra. Ana Bagong ana Besut. Apa to maknane besut? Maknane besut iku bebesen aja nganti ngusut. Ya mlebes ya cucut minangka ganti Panakawan merpapat. Kang sinten to ingkang sampun sowan boten ngarsa Ismaya Semar karwanipun Bagong yaiku Dewa